Halo lur, saiki aku ngideni Madya Pura lur. Ayo ayahe Mbah Mario Lenggoku. Nah iki mulai wayahe tampil bantengan Mbah Ageng Mario Lenggoku. Ayo lur, padha nyedhek kabeh lur nang kalangan lur. Ben ngerti kerene Mbah Aryo, Mbah Ageng Aryo Lenggoh. Ayo lur, iki lur mulai pambuka lur. Nah wis bantenge wis mulai metu, wis mulai ginjal-ginjal, wis mulai goyang kanan kiri. Ayo lur. Gila tak nonton lur rasane lur. Ini tadi kalangan koyo ngene tua pol. Cuacane saiki yo lumayan cerah lur. Semliwir-semliwiran ngene ya di lapangan lur jenenge lur. Ah iku Esa, goyang ayo lho, ojo sungkan-sungkan nek wayahe goyang lho. Usai sini-sinane. Hebat plong lho sampeyan arep goyang pe model apa ae iso. Tapi ojo lali lho yo, sampeyan siapno sawerane. Ae Mbah Ageng ku lho, lho kanan, kiri, wah. Lincah tenan lur, bantenge lur. Ojo cuma delok tok lur, ya sing perasaan ta. Ayo dirogoh kabeh lur. Rogon duwekmu sing di kantong iku sing di tas tekno. Nah, iki lho. Mbak Yu lek wayahe krungu jogetan lur. Salah lonta megal wis mantep pokoknya lho. Tapi megal mogol ning ngarepe bane yo oleh ae sak karepe sampean. Karepe yo modele joget kaya opo. Tapi yo lali sawerane lur. Yo bantenge kan ngikuti yo golane sampean pisan ta. Ya, ngono iku yo. Ayo keluarno iku dhuwit-dhuwit iku. Sak karepe sampean wis. Sing penting ku rame ngono lho lur. Dirah kabeh lur. Yo bantenge yo sing joget pisan. Tambah seneng ngono lho lur ya. Bisa ngkon bisa. Wah, saka kene ketok bokong tok lur. Wis gak apa-apa wis lho, aku tak pisan sambil joget ini meskipun aku nyuting ya joget ae wis. Melu-melu karo Mbak Yu sing ayu kabeh iki. Sing penting ya bantenge seneng ngono lho lur. Ya wis lur, sampean lanjutno ya sawerane. Aku tak nyuting sih. Ayo lur, lanjut. This is FA Report Ki Ageng Kripik support pasukan cilik menang Gesit. Kalian Mama Ayu remix by House Project Remix.
Rahayu Rahayu Slamet Santo. Hati-hati lur, iki kalap lur, minggir kabeh lur. Yo, iki Mbah Agung baik ganteng lur.
Satrio Putra